kebetulan ketemu Ki Gareng ana ing kene iki. Arep ana apa Pak Gundul? Kepiye ya? Ki Gareng. Kepiye Pak Gundul? Kepiye? Aku ape laporan, ape matur ngono. Sing mbok aturke ki apa to Pak Gundul? Ngene lho Ki Gareng ya. Iki ngono kepalaku pusing. Cemot-cemot mikirke Bagong Ki Gareng. Lah kepiye iki ngono tandang gawe kan sak temene ngono wong loro. Aku karo Bagong. Nangah delalah. Tiba apesku tiba ora kepenake aku. Iku ngono gawean tak candak dhewe. Bagong lah. Santai-santai. Mengko nek rampung melu bali ngono Ki Gareng. Pak Gundul, kepiye? Dadi sak temene ngono apa sing dadi laporanmu iki ya tentu bab masalah Bagong. Ya jelas Bagong. Ya pancen laporanmu iki tak tampa Pak Gundul. Tapi sailengku Bagong iku ya tetep ngayang-ngayahi apa sing dadi penggaweane. Iku rak miturut Ki Gareng. Tapi kasunyatan kenyataane iki ora ngono. Babar pisan ora ngono. Bagong ki iki ngono ceritane ya rada ngakali aku. Ya kepiye ya minteri aku. Apa meneh iki ngono Bagong iki klebune klebu pinter. Iya Pak Gundul. Kepiye Ki Gareng? Lha kok Bagong rene? Bagong kebenaran kok. Tak aturke tumindakmu karo Kang Ki Gareng. Lho, Kang Gareng, Pak Gundul. Bagong, dalem Kang Gareng. Gong Bagong. Piye Dul? Iki ngono apa sing Mbok? Aku wis kandha wis matur marang Ki Gareng. Masalah apa-apa Dul? Kok masalah apa-apa Gong? Iki ngono masalah sing ben awakmu iku berbenah diri, memperbaiki diri. Senajan pinter ya aja ngakali aku ngono Gong. Bagong, dalem Kang Gareng, dalem satemene ngono Kang Gareng kang perintahna marang awakmu karo Pak Gundul iki rak bareng-bareng sesarengan nindakno perintah Kanjeng Rama. Kanjeng Rama marus ngendikake supayane ing dusun Karang Kadempel iku piye ta piye kudune lingkungane dadi resik. Lah Pak Gundul lan Bagong iki ketibanan tugas supayane resik-resik karo Bagong lan Pak Gundul iki bareng-bareng resik-resik. Iki ndelalah ature Pak Gundul marang Kang Gareng iki jarine Bagong iku rodok-rodok kurang kepenak oleh tandang gawe. Kang Gareng, Pak Gundul iki mangarang cerita lho Kang Gareng. Padahal aku ya wis tandang gawe, tapi nan aku ya pas iku rodok ngantuk. Pas iku aku istirahat. Tapi nang Kang Gareng, tapi nang kepiye Bagong? Iya, tapi nang kepiye Gong? Tapi nang ngene lho Kang Gareng, pas aku ngantuk, aku pas iku istirahat Kang Gareng. Tak sengaja diriku, tak sengaja. Iki gak sengaja lho Kang Gareng. Aku terlelap tidur, tapi nan pas aku bangun, alhamdulillah Kang Gareng. Lho, alhamdulillah apa Bagong? Gaweane wis rampung kabeh. Iki ngono, aku ikut berbahagia. Yo, piye meneh? Duwe sahabat sebaik iki Kang Gareng. Oh alah. Gong Bagong. Ki Gareng, kepiye Pak Gundul? Aku ya rumangsa kesel. Iki ngene enak-enak tak sawang. Istirahat keturun ana ing kono. Tapi rasane aku ya pegelen. Tandang gawe semono akihe dhewe. Lagi ngono Bagong iki klebu kurang tanggung jawab ngono Ki Gareng. Aja ngono Ndul. Kabeh iku kan kita tim iku ya kudune
ya ana sing ngene ana sing ngono lho Dul. Ngono ya Kang Gareng. Bagong dalam Kang Gareng kepiye wae kahanane kepiye wae kadane sing jenenge netepi tugas iku ya kudu tanggung jawab kok. Emang opo Kang Gareng? Ya kudune tanggung jawab. Senajan Kang Gareng iki ora ana ing kono, tapi nek wis dadi tugasmu karo Pak Gundul ya mestine dadine tanggungane wong loro. Dungono Kang. aku capek kok Kang Gareng. Pasiku aku lemah, pasiku aku kurang semangat. Aku kecapean. Ngono Kang Gareng. Yo, tapi aku ya minta maaf Kang Gareng. Ya minta maaf Dul. Ngene Bagong. Iki ngono Kang Gareng arep matur marang awakmu Bagong. Senajan aku pinter, tapi aja nganti minteri kancane. Lan senajan aku bodho, aja nganti kowe bodhohi kancane, ngono Gong. Kang Gareng ku aneh-aneh wae. Masa sampamane aku bodho, masa aku bodhoni kancane? Oleh bodhone piye? Lah aku bodho, oleh bodhone piye Kang Gareng? Iku ngono mok. Iku ngono ngene lho Gong. Aku iku ngono welinge Kang Gareng. Dadi ora terus kowe bodho tenan ngono ya ora. Pak Gundul nganti suarane apa entek. Ngene Kang Gareng yo. Aku yo merasa bersalah. Aku merasa teledor. Aku merasa kurang bertanggung jawab atas semua tanggung jawabku. Tapi nang ngene Dul yo, aku iki dina akan berubah menjadi yang bertanggung jawab, menyelesaikan tugas apa yang diberikan Kang Gareng dan menyelesaikan segala apa yang seharusnya saya kerjakan Dul. Baru aku istirahat dulu. Bagong dalam Kang Gareng Pak Gundul. Ya kepiye Ki Gareng? Iki ngono Pak Gundul lan Bagong tamat-tamatku wis padha ngenahi. Nanging ngene Bagong. Piye Kang Gareng? Anggenmu kekancanan karo Pak Gundul iki kena dienggo pangiling-iling. Aja nganti awakmu iki nganti memanfaatkan keadaan. Ya memanfaatkan situasi, kondisi, dan memanfaatkan kebaikan seseorang. Semisalnya ngene Pak Gundul lan Bagong. Senajan Pak Gundul iki apik, tapi terus aja dibodoni Gong. Ngono Kang Gareng. Ya ngono. Terus wis aku manut. Aku dadi kalahan ya Ki Gareng. Lah mengkono. Ngene Bagong. Senajan kaya kepiye wae tetep dadi senajan kowe pinter ya aja minteri kancane. Ngono Bagong. Siap Kang Gareng. Iki ngono gara-gara kowe Dul. Masalah begini wae. Kowe ngatur madune karo Kang Gareng. Ya ben. Yes ngene. Bagong Mbak Gundul. Kono padha bali. Iki ngono wis wanci wis awan. Kono padha istirahat dhisik. Siap Kang Gareng.